Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo sedulur BO, Besurut official ngetok na kaos desain anyar maning. Pokoknya pengen pesen carane prienan. Tinggal hubungi baik nomor di bawah ini. Bisa kirim Taiwan, Hong Kong, Singapura dan lain-lain. Oke, sahabat BO sejati pasti tuku kaos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan, perasaan bapak bijeng uli pirang dinakin urulok mele nan. Bagian temen gak pak, lagi tukaran kan pak karo nani nek. Oh, pantesan. Nan, akhir-akhir kini perang sa bapak sira ku tukaran baik karo bijeng lu kenapa sih nan? Ya bapak, abijang kuis berubah nih nani. Bengen si sering nelpon perhatian nih nani, nakoni nani mangan durung, kin durung. Selalu pengen weruh keadaan nani. Baka apa-apa ya may weruh nani. Barang sekin si boro-boro pak. Baka nani beli telepon, beli SMS. Ya wis seneng malaga. Ya wis sabar nok. Wong hubunganku anak pasang surute mungkin sira wong loro lagi nemui titik jenuh nok. Tapi sira kudu inget nih komitmen lagi awal sira hubungan nok. Tukar wajar, jenuh pasti anak. Arane gawong hubungan wis lawas bertahun-tahun zamane nok. Ya kembali man, bakat niate serius, ya kudu saling menyadari. Tukar ya kudu ana sing ngalah, aja sampai pada egoise, sing akhirnya kone pisah. Wirang nan hubungan bertahun-tahun terus ora dadi siji lho. Ya iya sih pak, cuman kan orang kudu nani baik si nyadari. Abijang gak pada baik kudu nyadari. Lan bisa berubah kayak bengen maning sifatnya. Ya wis engko bakat bijeng menetak nasehatin bapak nan. Iya wis iya pak, kesuwun ya pak. Oh iya, ya wis kak, bapak nih balik desa dikit diundang nih bapak kuwu. Oh iya wis pak. Ayo tinggal dikit. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam, hati-hati. Hubungan sebenarnya tambah suwe ku tambah mesra. Ku sih malah tukar baik. Beli kenari yang gak masalah setitik langsung beri betul gede-gedean. Daripada pusing terus lebih ini menok gini. Sendal. Barangnya sih bener jare omongannya bapak. Mandala nani ora sidak kawinan karo abijang. Manda dadi omongannya uwonge. Terus kenani emong kehilangan abijang. Apa selama kian nani terlalu egois kayak gampang sewot nih abijang. Nani kayak kenen karena naniku beneran sayang bisa nih abijang. Ya wis lah nani kudu ngalah. Bak telepon bae lah abijang kanggo nani njaluk maaf. Bukan orang diangkat maning. Kok kon priwe nani beli sewote. Padahal nani wis ngalah telepon kanggo njaluk maaf. Tapi tetap beli diangkat. Suwe temen suju ya. Jare arpan mene. Jagate wis awan. Firang kerjanya telat bae. Oh, jadi ala kasih lihat buat aja. Enok gini. Mas Bijeng, arpan di mas. Bola nih menok gini. Aduh mas, kita nih kok arep kerja. Kok Bang Imaning be mas ya? Ya usah apa-apa. Enok gini makan kerjanya harus apa? Embuk kuniku ngeteni batur bita teka mas. Ya wis lah bakal misi nok ini kerjanya datang mas bijang bayak. Emang mas Bijeng orang sibuk tah? Orang dok. Wis mangkat baik. Jaga usahawan. Ya wis ayo mas.
Wong laka, lawangnya nutup. Wis mangkat ya Mbak Dini ku. Iya Bapak, kayaknya bisa ben nunggu nih sujuku. Wis kalah, angkat baik. Deh, siapa kan nelfon? Halo, waalaikumsalam. Lah motor kan digawunin suju. Ya wis kau ganti balik dikit, ganti motor NMAX. Iya, ya wis ki balik dikit ki. Iya, waalaikumsalam. Saking si terpaksa kudu diparki maning umay. Tuli gambuh uang aku lagi apa ya? Tambah menit tambah berubah, tambah menit tambah angel dihubungi. Apa maning saking jelas-jelas tukaran karo nani. Pasti harus diangkat teleponnya. Ya Allah, apa sih nggak ya berubah? Masa sih abijang orang ngerti ning rasa khawatir nani. Biasanya sih bakat tukaranku mene dewek jaluk maaf bagi nani sing gawe salah ga. Tapi saking si bating malah kudu nani sing warani mana. Mungkin iya sih nani sing gawe masalah, nani ku cemburu gede, curiga gede. Tapi nani kayak konon kan karena nani sayang ning abijang. Jara dewek sih mau kehilangan abijang. Ya wis lah, saking si nani kudu ngalamaning, nani kudu maraki mana. Kesuun ya Mas, wis ngaterakan dini makat kerja. Iya bareng-bareng toh. Oh iya, kok sore ada waktu beli? Iya Ana Mas, prevensi. Mas bisa kayak ngobrol nok dini, pengen curhat. Oli kan? Iya Oli Mas, justru gitu seneng Mas bijak ku bilang curhat karo dini. Berarti Mas bijak ku wis nyaman karo dini. Iya nok, ya wis ya. Kok Mas bijak main maning, kok sore jemput nok dini. Iya Mas. Ya wis ya nok, Mas bijak ngarep pada dipit. Ya wis iya Mas, hati-hati. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Mas. Iya. Mbak Dini, kan lah siapa sih ngaterakan Mbak Dini mangkat lo? Ada deh. Oh iya Mbak, maaf ya suju nih telat nyamper Mbak Dini ini. Ora apa-apa Ju, justru telatnya suju membawa berkah kanggo Mbak Dini. Soalnya Mbak Dini ku wis diateraken ning wong lanang sing lagi kankah. Malah kok sore arepan ngalap Mbak Dini. Arep curhat ning Mbak Dini ya Ju. Oh, wong jatuh cinta ya berbunga-bunga bae. Bisa juga mancing, bisa awan kin. Ya bikin kita arep kerja ya. Yuk. Assalamualaikum. Abijeng. Dih, mendi ya wong ya. Wis lah, duduk dingin baik. Tumben, lah kan ning omah. Abijeng ku wong ora ilok keluyuran. Tapi kenapa ya barangkin lah kan ning omah. Ditelepon beli diangkat. Apa abijeng sengaja tah ngindari nani. Ternyata masalah sepele kayak kenen baik. Abijeng sampai semene sewote. Kenok nani. Kok kah? Lah nok nani. Mbak On, ya Allah lawas ora ketemu Mbak sampai kangen nani. Apa dan bagai. Duduk Mbak. Terus lagi apa nih kene? Lagi ngulati lanangin nani Mbak. Terus ana beli wonge. Embu Mbak, tapi dalangannya sih uangnya laka. Ya wis, dolan ngomong mbok on yuk. Kesuwun Mbak, tapi engko belah kapan-kapan. Soalnya nani lagi ora enak atine. Kenapa sih nok? Sebenarnya naniku lagi akeh masalah Mbak. Karo demenane nani. Tapi nani aku keder. Arep cerita-cerita ning sapa, arep kandha ning sapa. Arep dipendem dewekan baya. Sesek pisan atine Mbak. Ya wis, cerita bae ning mbok on. Lagian kan nok nani banget sering cerita karo mbok onku. Iya sih Mbak. Tapi naniku wirang Mbak ceritane. Aja wirangan maning daripada dipendem bae ning ati. Iya Mbak. Ya sayu, dolan ngomong mbok on yuk. Curhatin kan ngomong mbok on, amberan enak.
Kesuwun ya mbak. Ya sayu, Iya mbak. mangkat. Ya. Panas. Aduh. Bukan apa. Setiap ketemu Karnok Dini, pasti baik. Anak perasaan sing. Walaupun udah ketemu, tapi kayaknya ini mesti kena lawas. Ngobrol apa pegang orang yang nyambung. Setiap pernah nengin Nok Dini ku, bayangan Nok Nani ku hilang. Apa yang seneng tak ya Nok Dini? Setiap ngobrol Nok Dini ku, hatinya aku tenang. Kuwen riang sing ora oni sing Nok Nani. Masa sih wong sing wis bertahun-tahun ngisi atine riang bisa kalah karo bocah wingi sing nembetak laling riang. Kayaknya bener kini riang nih mulai seneng nih Nok Dini. Tapi dia kudu jujur sebenarnya riang wis duwe wadon. Walaupun setelah kuwen riang pengen karo Nok Dini, tapi Nok Dini duwe perasaan sing pada beli ya ning riang. Tapi di dalam sikap sih kayaknya Nok Dini ya pada baik nang ning riang. Oh, kian mbak Uma anyar mbakon. Iya, ayo duduk Nok. Aduh, ampe enak ya mbak adem. Ning ngarepe ya ana tamane. Ya, anggar baik. Wong dewe kan maka sepian tetep baik. Ya wis kagian cerita, apa? Ada masalah apa? Ambiran kagian plong. Dadi mangkenen mbak. Nani karo lanange nani kan hubungan wis lawas mbak. Wong tua ya wis weru kabeh. Tapi akhir-akhir kini ku mbak, lanange nani ku berubah mbak. Wis ora kaya bangen. Emang berubah kenapa sih? Ya embu mbak, nani gak beli ngerti monone ta. Nok, wong lanang berubah ku pasti ana sebabe. Kuat Nok nanya terlalu cemburuan. Nah, ya kun mbak. Tapi jare nani sih ya, nani cemburu ku mbak. Cemburu wajar lah mbak. Arane gamba, nani aku sayang pisan ning lanange nani. Jare dewek sih mbak, wedi kehilangan lanange nani. Nah, bukat kun Nok. Lanangku bakat terlalu cemburuiku. Kayak konon. Apa maning bakat terlalu dicurigai. Lama Nok nani sayang nih lanange Nok nani. Raja percaya nih lanange Nok naniku. Lana jadi kekang, wong lanangku makin dikekang makin berontak. Apa iya toh ya mbak? Ya iya, mulanya sekinku. Nok nani kudu berubah. Kudu belajar lebih percaya maning ning lanange Nok naniku. Iya mbak. Tapi sakin masalahnya lanange nani ku lagi sewot ning nani mbak. Jadi parak beliin jaluk maaf. Ya ku niku mbak, nani mau marah nih mana soten. Jari diak tanggalan jaluk maaf. Tapi wong elaka. Ya wis, mangke maning bae diparaki. Iya mbak. Ya wis aja sedih. Iya ya. Wis wete Nok ente nane. Ora mas, dau bedini metu. Yes ayo Nok. Mendi mas. Di tempat curhat enak nih Nok. Bagus. Ya wis ayo mas. Ya, Sudah. wis. Oh, ndem nane badini. Tapi ku kayak calon Mbak Nani ya. Alah, beli mungkin lah. Paling perasaan suju baik. Bisa kerja maning. Yes gamba nani ne balik bae jaga tewi sore bokat bapak yang gulati. Ya wis hati-hati. Kok dipit kah? Nok nani ku pernah ketemu karo Nok ini beli sih. Oh lagi kaniku nani ku mbak ketemu karo suju. Jare sih mbak Dini gak kerjain ning kono, kerja ning kafe mbak. Lah beres bae ya. Asih sakin Nok Dini aku kawin durung kan kok. Bu mbak, nani baga durung ketemu karo mbak Dini ya. Mau ketemu karo suju bae. Biasa juga. Kapan-kapan dolan mana kah ning omahe Nok Dini? Iya mbak, nani gak wis ngomong nih suju. Engko senani dolan ning omahe mbak Dini. Nani gak pengen mana kan ning omahe mbak Dini mbak. Pengen buru omahe mbak Dini. Oke, kontak samper ya ning bawaan. Ya sayo jare balik kontak latar bawaan. Iya, ayo mbak. Iki HP ketinggalan. Oh iya. Sun. Awal diri
Wah, bagus tempatnya ya mas. Bijeng, maka masih bicara di dalam. Saya dengarkan ada mas. Itu bagus pisan. Iya mas, jadi pengen curhat apa? Iya ya nok, masih ngendi mulanya ya? Tadinya keder. Aja keder-keder mas, Dini siap kok ngerongok nane. Nok gini kan wong wadon. Irwin sikape nok gini, ning pasangan nok gini. Embu mas, Dini kan durung dua pasangan. Ai, tadi nok gini gue durung di pasangan. Iya mas. Tadi mengkene nok. Sebenarnya Mas Bijeng ku lagi ada masalah. Karena demennya Mas Bijeng. Jadi mas Bijeng sudah demenan. Iya nok, Mas Bijeng. Karena demennya Mas Bijeng. Arep gal dina nok, tukaran baik. Karena terlalu cemburu, terlalu curiga nok ni Mas Bijeng. Menurut nok gini, wajar bisi wong wadon kaya kononku. Embu sih mas, Dini watir salah jawab. Tapi mungkin karena wadone mas Bijeng kok sayang pisah nih mas Bijeng. Jadi kayak konon. Sayang sih sayang nok, tapi wong lanang nggak pengen. Saya dipercaya ni wadone. Aja apa-apa cemburu, apa-apa curiga. Mas Bijeng mau pegel nok, di kaya konakan. Mas Bijeng hubungan karo wadon Mas Bijeng ku nok. Bisa dina rong dina nok, tapi tahunan. Iya sih mas, wong lanangku kabeh kubli seneng dikekang apa main dicurigai. Nok ini beda pikiran kayak konon. Parakan mah orang nok. Ya mungkin wadone mas Bijeng ku durung dewasa, sabar bae mas. Sabar sampai kapan nok? Mas Bijeng nu butuh wadon si pengertian lan dewasa. Lamun Dini, ana ning posisine wadone mas Bijeng, pas Dini bakal mai kepercayaan ning mas Bijeng. Karena mas Bijeng wis dewasa, wis bisa nentuaken sing terbaik kanggo mas Bijeng. Suhunya nok, Mas Bijeng ada merokok naik. Mungkin kian waktunya Mas Bijeng nentuakan sing terbaik kanggo masa depan Mas Bijeng. Mas Bijeng pengen mutusakan wadon Mas Bijeng nok. Mas Bijeng yakin, ora pikir-pikir dipit. Mas Bijeng wis yakin nok, wis lawas tak pikiraken, nambakin tak putusaken. Ya wis, bakal kun sing terbaik kanggo mas Bijeng. Kin Mas Bijeng wis nemokna wadon sing tak pengen Mas Bijeng nok. Maksudnya mas Bijeng, Mas Bijeng nyaman kan nok dini wong dewasa lan pengertian. Kuwon sing dipengen Mas Bijeng nok. mas Bijeng kan Dini cuman asal ngomong bae. Para kan nok dini kayak Mas Bijeng nyaman, kayak Mas Bijeng berbunga-bunga. Mas Bijeng ku nembe sadar. Lawan Mas Bijeng ku sayang nok dini. Tapi mas Bijeng kan masih dua wadon. Arep tak mareni nok. Karena Mas Bijeng pengen kan nok dini. Apa mas Bijeng yakin? Yakin nok. Nok dini ga? Sayang kan Mas Bijeng. Sok tahu emang jadi siapa? Sing sikape nok dini. Tak nok dini ketemu karo Mas Bijeng. Kayak peramal baik. Iya beli hayo. Iya sih mas, Diniku sayang nih mas Bijeng. Iya kan? Laku bebarengan Bandino sayang-sayangan Sedih dan kebahagiaan dilewati. Menti po celia makat ora uwara maning. Assalamualaikum. Pak, Waalaikumsalam. Bapak wis tak kata Pak. Segalau mas yakin sih dalam supaya mana mang dikit lah. Buka apa nani ora kampung. Ya ora kempong gak utang tak kudu diisinan. Kau ni lara. Ya wis ente temen gak Pak? Lara gente temen. Madar gara kasing peduli ning nani. Ya Allah, masih ada bapak nih kini sing peduli ning sira. Ya bu temen gak Pak? Saking abi jang wis keterlaluan. Bener-bener wis ora ilok ngabarin nani. Sabar nok, mungkin kini ujian kamu sira wong loro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, abi jeng. Kenapa sih A? Di telepon angel bae, di SMS ora dibales. Maaf nok. Bijeng sengaja ngelakuin akuan.
Maksudnya abijang? Hubungan tambah mene, tambah berkaruan. Tambah mene, tambah tukaran baik. Dadi abijang pengen wisan baik nok. Apa abijang goyonan kan abijang ora temenan kan Serius nok. Akhir-akhir iyan abijang rasa tertekan. Hubungan karena nok nani. Abijang pengen bebas nok. Abijang ngomong tertekan kayak kinin. Pak, maaf pak. Lamun yang bersalah karo bapak. Dan maaf pak. Lamun yang orang bisa bahagiana anaknya bapak. Pak, Riang maaf. Lamun Riang orang nepati janjinya Riang ngawin anaknya bapak. Ya usia pak. Anaknya permisi dikit, arep balik. Assalamualaikum pak. Abijang, Nani sayang nih abijang. Nani mau kehilangan abijang. Abijang, Nani sayang Wis nok. Papa ora bisa ngomong apa-apa. Mungkin pelajaran kanggo Sira supaya lebih dewasa dalam menjalin hubungan. Papa kecewa nih Bijeng. Tapi bapak ora duwe hak kanggo nyewoti Bijeng. Nuk nani oli undangan dulu sing nuk dini. Orang baon, emang yang badini arah pernikahan tah? Iya nuk, boon baga sampai kaget. Oli undanganku, bokatan sing sapa, pas didelang jasi nuk dini. Dih, badini lu curang ya. Masa nani orang diundang? Kudu markin nani ning umay. Jadi saya nuk sekalian dolan. Iya ayo mbak, nani garapan sekalian ngelabrak. Yung kawinan je, orang undang-undang nani. Pren-prenan kena. Yuk saya juga mana? Yuk dolan sekalian. Beli nyangka ya mas, ternyata jodoh dini mas Bijeng. Iya nok, jodoh, pati, rezeki, iku Gusti Allah sing ngatur nok. Tapi Mas Bijang seneng, Gusti Allah main nok gini dari jodohnya Mas Bijang. Dini gak seneng mas, walaupun kita wong loro, kenalnya cukup singkat. Tapi mas Bijeng wis yakin dini, kanggo dampingi mas Bijeng. Karena Mas Bijang yakin, nok gini wong wadon, sing selama kian Mas Bijang cari. Mas Bijeng ka, wong lanang sing dini dambakaken. Bagus banget ya mbak. Iya Nok nggak ada beli ya mbak. mbok kayaknya mah aneh jero apa nok. Coba yuk mana yuk doang. Dini ku senang mas Bijeng ku wonge tanggung jawab dan bijaksana. Mudah-mudahan lancaran ya nok acarane. Iya mas, amin. Mbak On karena nok nani. Oh, kinta calon laki nenok diniku. Aku bukan jodohnya. Iya mbak, kin calon laki dini. Ayo kenal. On, nok nani ya kenalan. Wis kenal mbak, malah gak kenal pisan. Maksudnya nok nani? Takona bae ning lanang yang badini pasti bisa jelasakan. Ternyata kinta asing terjadi. Abijeng ngadoi nani, bahkan ninggalakan nani. Ternyata abijeng wis duwe wong wadon sejen Bisa sing anyar sia Ternyata nani goblok pisan. Tek eman-eman, tek sayang-sayang. Ternyata kawina karo bature nani. Berarti selama kian nani cuma jaga jodohnya batur. Apa sih sebenarnya terjadi mas? Coba jelasakan. Naniku sebenarnya bakas mana Mas Bijang nok. Dadi, bocah wadon sing selamakin diceritakan nih mas Bijangku. Nok nani? Iya nok, Mas Bijang beli nyangka lamun nok diniku kenal karena nok nani. Beli kenal maning mas, tapi batur parek. Berua bocah wadon sing diceritakan nok nani sih. Dini ku emong karo mas Bijangku. Dini emong gawe lara sahabatnya Dini. Dini ngerasa salah nih nok nani mas. Aja ngomong kayak kono nok.
segala sesuatu sing terjadi us ana sing ngatur. Mungkin kini us kudune us dalane dadi ajailok nyalakna badan dewek nok. Ayo bareng-bareng tongokna nok. Mudah-mudahan nok nani oleh jodoh sing terbaik. Iya, Mas. Oh iya, Mas. Astagfirullahaladzim. Tapi kudu inget nih komitmen waktu sira oh Nok, alun, piran kana? Orang bawaon. Emang badini harapan goblok. Dini gak senang, Mas, walaupun kita bang loro. Kenal cukup singkat. Nok nani karo Mas. Mas. Aku mau sih. Intah calon lanang enok di calon lanang. Calon laki. Berarti nani selamakin jodoh jagane batur. Gini kan nok. Dini nok. Mas bidang. Mas bisa.